ini butuh cuma makan kawan. Iki video. Nel, we action Nel. Saya. Bapak. Kok tak rampoke? Mampu sak jam jarak langsung ora roh nyela. Ra. Dang, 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 dang. Aku ndek. Iya. Dan ning arep ayo dan akhirnya lu apa dan dia kok lagi. Malik. Terus mendang ngarep. Aku bingung kanan jemu Malik aku ngamen. Sing iki siaran langsung iki. Iki siaran langsung. Iki ketemu cenil iki lho, golek cenil karo mbok dikrak. Iya, oh, iki anu peresmian rumah makan Indo Lara Sati. Lagune penak-penak ra kena nggih karaoke. Cenil iki mau. Sip. Ayo. Ya Allah, ayo masuk belakang. Gendong anu krak. 2 3. Iki seksi-seksi sabar. Siji. Cek. Video. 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 Ya harus iki. Iki iso apa kerjaan iki? Siji loro. Siji loro telu. Kang ngono liyane. Dan tonel ke foto karo Cikra Anel. Ono tak video e. Eh padha rene Mbah Selo. Welcome to Al Barokah. Yo yo muga-muga barokah. Bagus. Oke. Amin. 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 Hadir. Hadir amin. Amin. Banyaknya bakso. Yo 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 yo. Sama si Ida, ulang aku nih. Halo. Selamat datang welcome to Al Barokah. Amin. Alamatnya gini. Alamatnya Ren Ailo Josipa. Oke oke. Halo. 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 Ayo. Ya. Aku
warungnya cendil dicambung. Halo teman-teman Vigo, lagi nafis dulu. Hai Live Vigo? Siapa Live Vigo? Gosip jernih lah Vigo. Suwi wong e rarene. Basilo. Basilo rarene ora arep iki. Ayo wong e rene taksi arep lemo iki lho. Basilo. Arep ora? Awe janggu lho. Besar Mas Jarnoban, Jenny. Saya pasang mangan saya. Murah. Murah.